Nami kula Wanti, umur 39 tahun. Kula mengenal produk Gibi saking Ibu Rita. Kula menarik amargi kula membuktikan sendiri ngagem panty kirang langkung setunggal wulan telas 8 lembar ngageme seminggu ping kalih. Alhamdulillah kula langsung men. Pertama men kula namung setunggal minggu mboten kathah. Terus bulan kedua kula mene kathah sangat sampai 12 hari. Nek sak derenge ibu mboten men dangu, Bu. Mboten selama 10 tahun mboten men. Mergo kula ngagem kabeh suntik. Terus pakai panty liner saking Hibis kula langsung men. Nek tenggen badan ngeraske dos pundi? Sak sampe men kan dereng. Langkung sekeco dos pundi? Langkung sekeco badanipun padarane kak langsung kados plong ngoten lho Pak, mboten gedibel. Dadi rada enteng. Wowne nggih rasane pengene ming nesu ngoten lho. San pake niku nggih mboten. Dadi anu nggih kejawi masalah badan langkung sekeco, emosine juga lebih terkendali ya, lebih terkendali nggih. Dadi teng badan niku rasane enak. Nggih. Manfaat lain mobilik keluarga makan berapa nih kan? Wonten anak kulo kan derek senam. Sak derenge ngagem panty liner setiap pulang senam niku celanane kuning-kuning niku Pak bau. Udah dicuci, udah disetrika, dikasih molto ndak hilang baue terus tak pakein panty, alhamdulillah hilang. Terus tak tanyain anake penak fit tenagane. Sedanten tanggi-tanggi ini pun ngerasakan enten tanggi kula ingkang kagungan apa uci-uci udah 3 tahun operasi terus tumbuh lagi alhamdulillah pakai panty hilang. Uci-uci ini nang pundi niku? Nang pundak. Ngagem panty caket ica. Nggih. Dadi napa nanai pun katut ngoten lho. Alhamdulillah ngerasakan sekeco. Terus ibu-ibu sekitar ini nggih kata sik ngrasakaken sekeca ngoten ngagem pembalut. Nah ibuke sik do menstruasi. Sik ibu-ibu sing mboten pun mboten men. Dadi napa menopause. Enten sik rutin ngagem yen pun ngrasakaken sekeca ngoten. Berarti wonten dene sampun anu nggih memasyarakat nggih. Nggih alhamdulillah pun. Kata ingkang ngrasakaken manfaat ibu ngoten. Nggih.